Thank you.
Ayo, ih kentong semua lah kamu. Ah, asin loli. Semongko. Prokotol. Prokotol. Prokotol.
Ini jelas dia. Dong mas aku kan rupanya sih yang bodoh sih ini mo. Apa Saltoku tak tok nomah kaget kabeh ora payu duwe. Ingat ya? Yo! Iya, iya! Wah, alah, alah! Bos!
sukoe. Alah. Aja nesu. Sukoe kuwi nesu ora. Kowe kanca nesu alah. Ini tinggal aku.
Yeah. Masuk dulu aja. Nenek saya.
Ya, aku syuting. Sikat malah. Thank you.
Thank you.
Kok kan kok pantes lah.
Amerika digeret Hong Kong. Trap. Ini lo. Hey. Kok tempes no pilaran lo. Karo. Ora pas dijunung kok pas kes lo. Ora mudar bisa. Hah? Ndak iso pecah. Apa-apa lo. Ndas di. Ndak ono iki. Lagi. Panjang itu ngeluk malah lah. Ayo, ayo. Ayo, sapa. Wes, we'll be right back.
Rasa tuh. Para sutehno kami yo. Cekap semanten pentas wonten dan petak tanda romo. Gabil kurang tersepaken dumateng panggen pangkami. Kawula sak kanca nuwun pangapunten agung. Saged pinanggal kali benjing wonten ladan sambeng kasiman Bojonegoro. Dumateng Bapak Ibu wonten sak keluarga kula badhe nuwun pamit badhe lumangsir saking ngarsa pendhalem. Nuwun.